Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wa salasun. Makalah kang kaping 4 lan 30. Miler sing. Iku an ba'dul hukamai sange sebagiane boro sing ahli hikmah, ahli ilmu manfaat maksudnya. Rupane dawuh manis tahula bis syahawati fala buddalahu minan nisa. Mante sapane wong istahula iku sibuk sapa man bis syahawati lan boro syahwat. Fala budda mongkotan kena ora lahu kediman minan nisa sing boro wedok. Ai minta nawulin nisa saking jupuk boro wedok. Dene wong iku ditakdir hipersek utawa syahwat gede kudu nikah. Wa man tisapane wong istawala iku sibuk sapa man bijamil mali lan ngumpul donya. Fala budda mongkotan kena ora lahu kediman minal harami sange haram. Nah wong sibuk ngakeh-ngakehno donya mesti gak lepas sangko haram. Ai minal wukuit saking tubibo fil haram dalam haram. Lawaman tisapane wong iku istaghala iku sibuk sapa man bimana fil muslimina klan manfaati boro-boro wong Islam. Pala kuda mengkotan kena ora lahu kediman minal mudarati saking apian alus. Cara basa saiki gelem kompromi. Min mula tofatihim tegese ngalusi muslimin. Min mula tofatihim saking ngalusi muslimin bil qauli klan pengucapan wal fi'lan perilaku. Wa man itasabane wong istaghala iku sibuk sapa man bil ibadah diklan ibadah. Kalau kita mengkotan kena orang lah kediman minal ilmi saking ilmu. Illa tasihu krono rasa apa ibadah illa bil ilmi kecuali kelan ilmu ngerti bi kaifiyatiha kelawan cara-cara ibadah. Terus ini jelas ke wong kok ditakdir hipersek ya kudu rapi. Tapi sing ditakdir seneng duit mesti tumiba ning haram. Ngumpul duit. Niki sembrono kula terangno. Kapan-kapan jangan delok teng kitab Ihya, nang kitabul halal wal haram apa? Kitabul halal wal haram. Masalah duwike negara atau duwike raja atau duwike pemimpin. Niku ulama khilaf ana sing darani langsung haram. Mergo duwike raja, duwike pemerintah, penguasa iku mesti sebagian besar kok haram. Tapi ana ulama sing darani masalahe wis kadung ana. Wis kadung ana. Pertanyaannya adalah akhduna lidzalikal mal utawa ngembarno mal iku dikelola wong dolim. Kok baleni male. Secara fikih kan kalau misalnya ada raja dolim dari hasil maksu cara saiki tarian sing mboten apa wajar. Niku nak mbok jupuk kowe melok haram, mbok barno ngembarno donya fi aidi dolamah ning tangane wong-wong napa. Dan itu bisa dipakai mereka memperkuat kezaliman mereka dengan uang sebanyak itu. Tapi nak kue jupo, jadi kue jupo barang apa? Haram. Itu mulai dulu para nabi, para ulama, itu mesti torikoi beda-beda. Jadi kalau bolak-balik ngaji itu, temriki cerita, misalnya ono wong di duit 1 juta kok hasil riba. Wong itu tukang tombok, tukang judi atau tukang zina. Delalah saat itu wong iku ikhlas, delalah pas detik itu kepikiran dikene kowe. Kita sebagai wong soleh misalnya iku kemungkinan sah nampa ya kemungkinan haram. Haram ya mergo duit 1 juta iku ainur riba, sanggo duit riba atau duit haram. Wes berarti wong soleh mau jupuk hukumnya apa? Haram. Tapi wa imma wong soleh mau menolak yo haram. Mergo si dolim tadi terus meningene. Pakaian kiai ra gelem menan, beneran tak tombok meneh, nang dolim meneh. Padahal andai kan sembuh kefasikan. Iku sing dadi fikih kita ila yaumil qiyamah. Maksudnya kowe dadi wong soleh kowe do nuruti nafsu tok, kudu diperhitungan fikih. Senajan fikih iku kita ora cocok. Cocok ra cocok itu hukume fikih, hukume pangeran. Tetap kita darani ana kemungkinan haram, piye-piye kita duwe nafsu. Sing motive kita ngambil duit 1 juta itu eling kepentingan kita apa? Sendiri. Tapi kita itu perhitungan nak ora kita tampa. Dinggo alat nopo? Alat nopo? Kedoliman. Alat kefasikan.
Mane niku kanca-kanca sing saged maca kitab, kula sinau kitabul halal wal haram nganti lali jumlah. Jumlah mulai teng Ihya, teng kene kitab Syaikhul Qadir Jilani jenenge kitab Bunyah sampai teng beberapa sarah. Seorang lagi ya, jadi misalnya ono Zaid itu maling pedangi wong. Aku ngerti nak iku hakikate hasil kok maling pedang. Lala Zaid itu pas iku roh kula apian. Gus pedang pek. Iku kan kemungkinannya saya wajib menerima dari Imam Ghazali. Nah, aku ngerti pedang wae sapa. Dengan saya menerima, maka saya bisa mengembalikan pedang itu kepada yang punya. Dua, dengan fakta Zaid iku jek zalim mesti pedang itu dienggo begal meneh dienggo maksiat meneh. Berarti saya terima juga wajib karena itu satu-satunya cara untuk pedang ini enggak dipakai alat maksiat. Kalau motifnya itu berarti pertanyaannya adalah baik saya tahu yang punya pedang maupun enggak, maka wajib menerima. Fikih ini harus kita ketahui secara masif, secara massal. Dan kita terima sebagai fikih meskipun nurani kita berontak. Mosok kiai kok nampa barang colongan. Karena itu satu-satunya cara kita bisa menganalisis kenapa Nabi menerima ghanimah. Ketika Nabi perang mbek wong kafir, itu hartanya orang kafir disita enggak sama Nabi? Disita. Rata-rata harta orang kafir dari haram ke halal. Haram. Padahal para nabi tentu terhindar dari barang haram. Tapi masalahnya kalau dikembalikan ke mereka jadi alat keharaman, alat kezaliman. Itu sing jadi sirine ayat fakulu mimma ghanimtum halalan. Dan paling angel begitu. Sebab itu enggak ada nabi kecuali ngalami dua syariat tadi. Zaman Nabi Musa, Nabi Ibrahim, ghanimah itu haram. Ya masuk akal, pipi ghanimah itu dunyane wong kafir sing rata-rata didapatkan dari haram. Makanya ghanimah di nabi-nabi dulu diharamkan. Tapi era Nabi Muhammad ghanimah dihalalkan. Nggih masuk akal, masuk akalnya kalau tidak diambil maka dipakai kekuatan kezaliman. Makanya itu titenane gampang nunjukno nak syariat para nabi cara fikih masuk akal kabeh. Tapi masalahnya nabi itu beda dengan kita. Misalnya ada pejabat sing kuwe nanti nek iku rawan duit kok jual beli jabatan. Ulang lagi, gue jadi kiai, roh nak pejabat itu sering jual beli nopo. Kue nompo duit itu nak pancen niatem ben duit itu rajin gue kedoliman kan, buat di masjid, buat di yatim piatu. Masalah kue kurang nabi. Kalau di sana minta 5 juta terus eling wayo, eling opo. Jadi kira iso wah nak gak tak tangan kita. Jadi dolim, neng tangan itu pancet dolim. Rai-rai rasolah kan. Tapi tetap fikih tadi harus kita terima. Itu satu-satunya cara untuk menganalisis kenapa para nabi kerso mengelola ghanimah. Tapi nyatane liyane Nabi Muhammad, yo nyatane diharamno ghanimah karena tadi logika hartanya orang-orang kafir. Itu paling angel ning fikih. Sangel-angel. Jadi fikih ini harus kita terima secara masif, secara fikih meskipun kita tidak siap. Ya kalau bolak-balik nyontono, Bapak Rian zaman Sugeng sering nyontono. Ondo rondo ayu jadi kembangi desa. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai kiai dikongkon ngrumat. Nek nak karuan salihah ora perlu mbok mikir, karuan salihah afifah ora bakal zina, ora bakal gelem digondol wong. Utawa karuan nakal nyun sewu lonte ora perlu mbok mikir, wong fasik wis dielingno iku karuan lepas kita gak apa-apa ora tanggung jawab sekaruan napa mboten salihah sing wis anti kebenaran. Pangeran maklum. Serepot tuh nyakang. Nyakang terserah perebutnya loh. Jadi gue ngembarno kiai utawa santri dekat ya apik ben dadi pacare Ruhin misalnya. Ngaramno santri mareki dadi pacare wong fasik, gue disalahno pangeran. Iki ngembarno santri macar, engko nang keterusan iku paling. Terus kowe piye? Kabare. Mosok kowe jomki nang pacar kowe dibanding pacar wong liya, ngar kebablasan. Tapi kowe misale, ojo geman parek-parek iku, jebule sing mareki malah wong fasik. Apa kita dikene pareki dhewe kesuwen. Ya oleh wae asal kowe gak. Ya asal kira piye ya oleh wae.
Iku bab-bab paling angel ning fikih. Napa bab-bab paling angel to? Teng fikih. Mergo nyatane para wong saleh dhisik ya margi wong fasik. Ben ora dikuasai wong fasik yang sama. Tapi banyak orang soleh yang milih ngedui kefasikan, khawatir katut suasana napa? Kefasikan. Ana akhirnya ana suasana darul mafasid muqaddamun ala jalbil masaleh. Tapi kena mau ngaji, meneh hukum iku kowe kudu roh. Cocok ra cocok ku hukume pengira. Kowe kudu roh. Lan Imam Ghazali dawuh, kowe aja geman nuruti wong soleh-soleh sing ra gelem ngaji terus darani kabeh haram. Lauto bakal ardul haram nasta'nif al amal wal numahid asyurut jadi Imam Ghazali. Kalau andikan dunia ku haram kabeh lah. Misalnya saat dunia ku duit haram kabeh jadi Imam Ghazali. Kita pun tetap berfikir, yaitu kita harus ngambil biqadril hajat. Dan kita juga harus ngambil kadar yang akan dikuasai orang dolim daripada menjadi kekuatan kezaliman. Lho soal kok iku kabeh haram, kowe kan iso mangan biqadril hajat. Carane piye? Sedina mangan semisal, nek ora mangan mati, ya iku mesti dadi halal. Mergo doru, ora salah mangan mati glegek sing mari haram. Paham ya? Lah tapi terus kemudian ojo jupuk blas, berarti ngembaro donya dikelola wong zalim 100%. Terus orang soleh, nah ono jupuke kuasai kita. Jebule mangan warak tenan padha dene. Carane mau Imam Ghazali lauto bakal ardul haramu andekan dunia ini semuanya haram. Itu bukan berarti wong soleh terus harus menjauhi sama sekali. Karena nanti pasti ini dikuasai orang apa tuh? Paham ya? Misalnya no tank, apa dikuasai kafir harbi. Tank itu hasil curian. Terus kemudian, ojo jubuk orang melok duwe. Barno. Bareng tiga wong kafir, nggih monggo damel mawon kula mboten kersa. Ya tiga ngebom Islam blok banget. Paham? Jadi ku bab paling angel ning fikih. Tapi kowe aja nganggo nurani tapi nganggo hukum. Nganggo nurani ya sekamana melok sebut sendiri-sendiri. Akhirnya ya dikuasai wong tuh. Bab paling angel. Tapi masalahnya kuwi dhewe nek dikek hak kekuasaan potensi. Meneh urusan wong wedok ambek dhuwit. Nah iku semare. Ketoke gak meyakinkan. Nah, itu kan. Nah terus piye ngoco dhewe. Jadi ngoco Gusti, bisakah saya mengelola ini? Jawaban itu enggak bisa. Makanya saya termasuk ihya paling senang itu kitabul halal wal haram. Jadi salah besar kalau orang bilang ihya itu hanya kitab tasawuf itu salah besar. Imam Ghazali itu termasuk bab paling lama, paling panjang berkuras-kuras itu kitabul halal wal haram. Di situ ada. Terus kemudian dalam kitab Al-Huriyah karangannya Syabdul Qadir Jilani lebih parah lagi. Dari Syabdul Qadir malah fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Saya masih ingat betul takbirnya karena memang saya hafalkan. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halal secara hukumnya pangeran, yaitu izinnya Allah mengelola harta itu bukan halal ain, halal kahanane barang. Nah itu orang arah iso. Wong paling soleh saat dunia orang arah iso. Itu beliau mencontohkan kayak ghanimah yang dikelola para nabi. Kan itu wong Yahudi senengane riba. Transaksi mereka nyuwun sewu jual beli babi dan sebagainya. Tapi ketika jadi ghanimah oleh Allah dihalalkan untuk dikelola para nabi dan sahabat. Padahal ainnya barang itu dulu-dulunya dari haram. Paham ya? Terus itu masalah ghanimah. Ning masalah muamalah. Kue aku cek eling ini kisahnya tuh kalau nate umbal saking pandangan di kisaran. Singkat cerita itu ono wong terkenal nakal lah. Kawit itu terkenal nakal. Sing sitok tanggane roh. Singkat cerita itu sing nakal itu biasa kan nakal kan biasanya lomo. Wes mak tak umbali wae. Moh, duitmu kok haram adol awakmu. Saya kata ra gelem. Lah sing lucu ku kernete. Kernete kok ngono ora ndak tahu ada. Bareng diumbali. Piye Gus tak tompo to. Tak tompo kok hasil ngono ora tak tompo aku kerja. Ini kan masalah besar. Saiki misalnya maling ya tuku beras. Beras wae Pak Tani. Pak Tani ini soleh adol beras. Kok sampe adol beras angono tuku ke maling to. Kowe nak maling berarti mbok kekuatan maling maksiat. Adol pulsa rawan tinggal selingkuh. Adol sego rawan tinggal kekuatan zina. Lho wong ramangan kan ya ora iso munggah paham. Ulama dhisik iku kan wong lugu-lugu to. Dadi nyontokno mau adol pedang kanggo wong begal. Adol pitik kanggo aduan. Saiki cara ulama dhisik enggak menangi zaman saiki adol pulsa go demenan. Mesti contohnya ngono.
Iya to. Ana wong bengesan wengkek. Terus wis jelas cawe wedok loro jagongane ke krungu. Piye penghubungi Pak iku ra ono pulsane iki piye? Kowe roh nak terus bariku tuku pulsane kowe santri botol itu. Kok tak mau cek gobo. Ra iso. Nah, begitu seterusnya. Jadi problem kata Syaikhul Qadir Jilani, halal itu halal hukum ra halal ain. Umpama halal itu halal ain, sak donya kena haram kabeh. Ayo jajal ya, kowe mergawe apa? Misalnya ke supir bis jurusan Jogja Surabaya. Pak, aku mandek di Surabaya. Apa ning di? Ning Doli. Kok Pak bisku kan ya mungkin. Kok sing kita grup copet apa ning di? Biasa operasi daerah kok. Nah, terus kowe dadi mubalek kabeh. Mugi-mugi kowe kasil kajati standar. Lho kasil kajati standar sing ngono ya kasil kajati. Iku jadi apa sih yang enggak bisa haram? Padahal transaksi kita penuh dari itu semua. Penuh. Ya makanya ini kan. Tapi halal hukum ra halal ain. Wong dagangan pulsa saldo di wong tuku pulsa bayar ya dol. Wong tuku beras ya dol. Kowe supir ana ngumbal ya sterno. Kowe niatem kan. Napa merga iku halal hukum, ora halal ain. Nah kecuali bener-bener mesti yo, lha iku mesti haram. Mesti yo contohnya ngene, misalnya ke supir taksi ana wong Hong Kong atau wong luar negeri. Dene pekerja sing sugih terus takok, "Mas, tolong dudono nggon niklap, Mas. Sing ana wedok sewanan, aku perono." Cah iku jelas-jelas gak roh iku mergo mbok tero kuwe sing lha iku wis terus ora donan wong-wonge takok, "Mas, aku iku pecinta wanita misalnya, nek gak mbok tero." Terus nggih beres kok tero. Lha iku ora iso mergo ain apa? Beda nak bis-bis kan wong ning dalan terus diangkut. Nak taksi kan transaksine luwih personal wae. Apa meneh ora takok jawab kuno nerangno dhewe. Kan nerangno dhewe. Golekno ning nggon iki kan nerangno dhewe. Lah nek ora takok kan kowe iso bebas sok suci. Asal aku ora roh tujuane. Lha iku bab paling angel ning fikih. Nggih, bab lha iku terus ulama nyontokno kaya adol arak kanggo wong sing ape minum, adol pedang kanggo wong sing ape megat, adol perempuan kanggo wong sing ape di komersial. Jadi saya kan ono jual beli amat ya. Ono wong tuku amat mergo ape dinggo sesuatu yang halal. Ono sing tuku amat ape cara saiki dinggo nakal. Paham ya, dari sekolah suwun sampean senajan to soleh, aja soleh sing goblok. Tetap soleh sing ekor kemungkinan sekian hukum. Mergo hukumnya pangeran kadang rasa sesuai nuranimu, tapi sesuai akal. Kayak ghanimah. Saya sampean tak bedheki wong kafir pas perang mbek wong Islam, kafir harbi lho ora kowe aja dadi teroris kafir harbi. Kafir harbi sing merangi wong Islam ning negara Islam. Iku nak kalah piye? Dunyane disita, perempuannya disita. Lah perempuan disita jenenge dadi amat. Nah, kenapa Islam menghalalkan itu? Karena kalau itu kembali ke negara kafir, amat iki dikeloni wong kafir, produksi generasi-generasi kafir harbi. Tapi nak dikeloni santri, engko ya memproduksi generasi santri. Nah, kita harus cukup punya akal untuk menganalisis itu. Kenapa amat halal? Ben kita iso ngerti kenapa sahabat kadang ya do rabi amat sing sangka sitaane wong kafir. Nak kowe nganggo nurani tok, wah kita kok gak pas. Ora ono resepsine kok dikumpuli. Iku ora urusan pas-pasan cara nurani ngono. Paham ya? Jadi kalau suwun ini masalah. Nek sing ngene iku aja nganggo nurani, nganggo akal. Nganggo napa? Akal. Tapi ini perang lho, perang Habib zaman dhisik saiki ora ono amat-amatan, kowe nang nyulik amat. Oh sembrono kowe. Zaman dhisik saiki bare ra ngono iku. Gak iso kowe saiki. Wah, tuku amat oleh amat saiki. Serabi desa-desa sing murah kok oleh amat bareng. Cuma kula nerangno iki kuwatir kula sampean kok gak paham. Kenapa ning Islam iku tahu ngalalno napa? Amat. Ngalal ghanimah, ngalalno napa? Amat. Konteke iku seperti itu. Anggap aja semacam penyitaan. Kalau bolak-balik nyontokno lah ngaji temu mriki temu pundi-pundi. Ana begal ning omahmu nggawa senjata api. Berhubung kowe jaduk iso hizib apa
Jegali iso mbok lumpuhno. Terus kowe iso zuhud. Senjata Nabi bagian, monggo gadani jenengan damel malih. Alasan mu zuhud iki rawekku kudu tak balekno sing duwe. Iku jenenge soleh bento. Mau dene mentang-mentang soleh mau nyekel barange wah. Monggo pendet malih niki kula mboten nderek gadah yo senjatane digo dolimna le dul paham ya. Mestine tetap kamu sita wong kowe kiai ra malah digo jahat orang arah mbok merkosa wong. Nah, berhubung kita negara Indonesia yang kok diserahno polisi, tapi jelas kepastiannya barang itu sita, aja kok orang sita, ya monggo gadane jenengan kula balaken. Ya masalah, napa? Nah kira-kira ghanimah itu mirip seperti itu. Logikanya kayak wong nangkep penjahat gawa senjata api. Apa senjata api ini harus disita atau harus dikembalikan? Harus disita. Kira-kira logika ghanimah itu seperti itu. Paham ya? Ben sampean ngerti duduk perkara ini. Ya kira-kira gitulah analogi no, kiasnya no, ghanimah. Berarti Imam Ghazali di kitabul halal haram itu orang roh betul. Syabdul Qadir yang orang roh betul. Masyhur dawuh Syabdul Qadir fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Sing darani halal iku halale hukum ora halale ain. Jadi misalnya no koruptor belanja rokok ning kowe. Ya sudah kamu terima saja. Ora kok wah aku mesti duit kok jahat. Ya ora usah ngono pokoke tuku. Ya pokoke sing asal kamu melakukan transaksi yang soleh, misalnya kue supir bis, ya usah mikir pengumuman. Sing badhe nyopet kula aturi medun, sing badhe niki kula aturi medun. Mergi niki bis halal. Wong halal, wong haram ku ora zina tok, zina haram nyopet haram, santri lunga minggat yo haram. Lunga keluyuran ninggal anak bojo terlantar yo haram. Senajan to kowe muni niat dakwah lah. Haram rumangsamu, paham nggih? Kiai mutung yo. Misalnya ana kiai istiqomah kiai, jebule ra prospek terus mutung transmigrasi ning Kalimantan niku yo haram. Berarti kiai minggat jeneng, paham nggih? Kaya Nabi Yunus, iku dadi nabi kakuati. Terus minggat. Istilah Quran yo minggat, isabaqa. Napa Iku yo lunga haram. Mosok kowe apa nyuper bis ngumumno ngono? Nggih sing badhe maksiat monggo medun. Terus ra ono. Soalnya diternono, tapi rasa dengan semoga hasil hajat. Jadi bisa ditulisi. Semoga yang baik hasil hajatnya. Tapi darani sok suci. Ini biasa wae. Jadi nyetel dangdut terus kau ngawam menurut. Segedak-gedak kalau ora wali wae ada sok ikhtiyat, penting urip ora. Cuma kalau cerita hukum, apa? Cerita apa? Hukum. Sementing hukum itu sampai ditentang wong soleh. Kulo nu cita-cita kulo nak ketemu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niku tengah akhirat cita-cita kulo sedungkan. Ojo sampai hukumnya Nabi ditentang wong soleh. Udah ulama kan. Nak wong dolim nentang Nabi ku wajar. Tapi ki wong soleh nentang kanjeng Nabi. Yaiku mergo soleh tanpa ilmu. Jadi ini jenenge khawarid. Mulane ele-ele wong ku khawarid mergo wong soleh tapi malah nentang kanjeng Nabi. Nang dolim nentang Nabi kan wajar, itu wong soleh tapi nentang. Lah iya, misalnya ana wong beling ora percaya kiai kan wajar, tapi iki santri soleh, roh kiai ini jagongan ambek rondo, terus suudzon. Wah Pak Yai jebule jagongan ambek wong liya. Lha iku wong soleh tapi suud gak ngerti kiai ini mau. Jebule mbek rondo iku misanan utawa dakwah utawa bina. Wong jagongane ngarepe wong akeh, kecuali khulu wong. Justru nek ana kiai alim jagongan mbek wong wedok liya ngarepe wong akeh nunjukno saleh. Kok malah dadi jatuh, kiai kok omongan mbek wong ayu, iku wong saleh bento tak kandhani. Justru wani omongan ngarepe wong akeh ku ketok halal mergo syaraté mbek wong wedok liya iku di depan umum. Paham ya? Ya akeh wong saleh bento, nek jagongan mbek rodok tak nyepi ben aku nangan santriku ya malah nyepi ku haram dul. Paham ya? Lu justru nyepi ku sing mari haram, mung gawe Nabi jelas layak luwana rajulun bimroatin jogeman wong lanang iku nyepi ambek wong wedok. Mulane iki alim nek tamu wedok ya ditepothoki ning teras ning depan umum. Justru iku sing mari oleh mergo di depan umum. Santrine sing saleh roh SK. Iku elek-elek santri saleh. Nang saleh iku masalah. Nak tampo ilmu. Wah, kenaan Pak Yai ditamu aja justru di depan umum iku oleh. Justru sing bahaya nak nyepil. Oh ya wong saleh ngono ya akeh kenapa tak jane ngono iku rak sing aja ketara wong iki malah haram blok geblok.
Tapi rata-rata kiai ora dinyali kok nang konakan padha tene. Lagi padha tene ora padha balule. Ya lagi justru aku jagoan mbek wong ayu aku pengen rada oleh iku di depan umum. Kau kan kayak sekolah kowe di depan. Mereka pantangannya layak luwana rojulun bim rohati. Jelas ya. Makanya paling bahaya aku nak wis kesolehan ditentang wong soleh. Itu dadine khawarij. Napa dadine napa? Khawarij. Nabi ora tau tersiksa ditentang wong dolim, tapi tersiksa ditentang wong soleh. Yaiku rupa-rupane wong napa? Khawarij. Jadi zaman Nabi Sugeng ana wong amen salat. Nak rino poso, nak bengi salat poso. Tapi bareng Nabi bagi ghanimah. Nabi nyuwun sewu ya saenake. Wong saenake wong saleh, saenane Nabi ya tetep maslahat. Dadi ana wong sing ora pati Islam dikai duwe akeh, sing santri hafid saleh dikai popo. Nabi ku ya pancen ya unik di sisi-sisi unik. Santri sing segem ngaji gak dikai popo. Sing ngaji lagi pisan wong abangan dikai duwe akeh. Nah sahabat-sahabat sing umumnya sahabat ya iku Nabi melakukan itu pasti ada hikmahnya. Wong Khawarij bar salat, wong salat sunat, salat fardu akeh tunggal. Ya Muhammad, hadhihi kismatun ma urida bihi wajhu. Ini mesti pembagian sing ora krana golek ridane. Iku padu iku mergo dulurem sanakmu, mulane mbok kaya akeh. Padahal tadi dia ikut memberi kontribusi. Terus fatala wa wajhu Rasulullah Nabi marah besar. Marah besar terus dari Umar kula pateni ini ojo mbok pateni kowe iku kalah khusyuk masyhur hadis salatem dibanding salate dekne ra apa-apane ibadah dibanding ibadah dekne ra apa-apa tapi dekne keluar kok Islam kenapa ya Rasulullah mereka tadi curiga sama kebenaran masyhur terus Nabi ngendikan yakhruju min di'ti hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an wa yujawizu hanajiruhum yamruquna minad-din kama yamruqu sahmu minar ramiyah. Nah, kena jadi wong soleh ku hati-hati. Wong soleh ku malah tinggal alat legitimasi setan. Mereka nak ngomong dintel, mereka soleh. Padahal bahlul, padahal goblok. Mengenai hati-hati. Jadi wong soleh. Ya mana tadi? Ya, kok mau mandek wong wedok, iku kiai opo. Lu padahal ngomongnya di depan umum itu termasuk solusi untuk menghindari fitnah. Dan Nabi paling anti nak omongan mbek wong wedok. Nyep. Ini kan kiai ini wis apik dibethuki ning teras ning ratan gede. Mungkin ada kiai wong ayu, pethuki ning perapatan. Betul ini perapatan suakrab guyon kok mau nggak ada di fitnah kabeh. Padahal itu cara terbaik. Oh coba benar jadi fitnah tak perlu ini kamar lu malah perkara bocah orang. Wah ya jadi lagi-lagi. Malah nih kiai soleh ya udah akeh mulahnya itu. Akeh kiai soleh ya akeh pondok Quran, pondok kitab kiai ini mulang mbak. Tapi ya rata-rata di depan umum. Artinya di tempat yang mudah diakses. Depan umum ra kudu ning perapatan pokoke mudeng ya teras. Ora kok depan umum berarti kudu ning lapangan. Ya ora kudu ngono pokoke. Paham ya dadi ini penting kalau terang. Akhirnya Nabi duka. Nabi duka terus semenjak itu selalu ada wong soleh penentang kebenaran. Seorang ada wong soleh penentang kebenaran. Itu nganti saiki. Wis ngono Jumatan entah cuwilik ruang. Kula riyen menang iki. Panyaran-nyaran kiai ono kiai semangat suwan kula. Ditulis di pengumuman, anak-anak kecil dilarang dibawa ke masjid, mereka mengganggu kekhusyuan sholat. Berarti umumnya sowan kulo. Jangan setuju kalau ini setuju apa? Bener, Jumatan khusyuk beneran udah cilik dolanan. Ngomong ini, ya orang pendolanan yang terminal, dolan nomor masjid ya rawol lah ini. Yang cilik melok bapak Jumatan ya apik itu pendolanan itu masjid. Nah rawol kalau pendolanan yang terminal. Terus ada, lo ngerameni masjid ya? Ya pecah cilik sing ngrameni timbang kowe tuwek ngrameni apa ngono. Lah misale cah cilik terus meneng kabeh iku jenenge ora cah cilik, cah idiot aku mriko. Dijak bukan kok malang terus tapi ya beringe. Bener Pak. Ya ora tok khawarit tapi bener. Ya dekne apa tapi kalah keramat baik kula ya akhirnya ya nurut dekne tapi gremang. Aku tuh sering ngaji Nabi lah. Paling angel ku wong saleh sing ngene. Mbok gedhingi khusyuk era karuan. Mbok dukung goblok era karuan. Ngono. Lah kowe kok roh nak cacilik ramah. Krungu Gus. Jare fokus ibadah. Kalau nanti ditamu ke Tuban, kasusnya mirip seperti itu. Gus hukumnya wong, hukumnya Jumatan, imam lagi maca sholawat piye Gus. Jabu ya enak. Kowe nak nganti yakin ana khotib ra maca selawat itu kemungkinan iku wong drengki.
Mereka gak mungkin. Biasanya umumnya wong rong ana Jumatan ya, nak wong soleh wiridan dhewe, nak canom omongan dhewe, nak sing kesel turu dhewe aku ngene. Dadi nganti roh saleh khotib iku mesti rada hasud tapi mriki kono. Gak trimo. Lho kula krungu tenan yakin tenan. Ya berarti ya hasud tenan tapi mriki kono. Mergo mergo wong nganti roh detail saleh khotib iku gak mungkin. Ayo jajal wong Jumatan apa pisan. Umumnya wong nah sing soleh teko dek ning Arab terus wiridan astagfirullahaladzim mustaqbil terus bariku turu biasane wis ngono kula. Engko sing nom-nom teko nggo guri ambek madhep ngetan ngungkuri apa khotib ambek omongan ambek kanjang. Mok bariku takok ora barbar ngono to. Iku ora mungkin roh khotib maca selawat ta ora iku ora napa? Ora mungkin. Nah sing wong alim biasanya malah Jumatan teko guri. Wae meh komat lagi do teko. Malah parah meneh. Ayo golek contoh apa? Nah sing kaji anyaran semalah ribet nata serbane kok ngarep geda-geda wis ra mikir khotib maca apa wis ra di. Dadi kemungkinan sing roh detail wong hasud iku mesti roh detail. Mergo kan dari awal neliti salahe. Kowe iku roh detail nek apa? Terus akhirnya saya menang. Menang terus. Ya menang deh. Tapi nak misalnya tenan khotib ninggal maca selawat nak misalnya tenan, tapi masalah sing jamin nek iku tenan sapa? Misalnya kowe tok seksine lagi sitok loro. Golek wong hasud loro. Golek wong hasud loro mulai awal, ayo neliti salah khotib. Iku lagi roh detail. Nak umume wong ana sing umume wong roh detail. Ayo. Sak rohku wong soleh mau terus gede-gede kok ngarep keterusan apa? Turu. Mergo wong saleh iku mesti wong saleh padha dene. Wong ngerti nak ngantukan kok berangkat jam 11. Paling wiridan in ya 10 menit pertama, ya toh. Akhirnya pas wayahe khotibe munggah wayangan ngantuk. Lah nek sing rapati saleh-saleh kan malah tekane kok guri. Ya mau cah nom-nom. Mau kesimpulannya. Ora barbar Jumatan malah jagongan mbek kancan. Engko ya bar Jumatan ya oke. Lah jenis ngene mosok roh khotib maca apa? Selawat. Dadi angel, wong saleh ngono iku senengane neliti. Wong ana Jumatan wis apik, zaman akhir ana Jumatan wis apik. Kok neliti salah-salah napa? Lan nek cara fikih ngono, ana imam kok lali rukune khutbah ninggal selawat, ninggal maca Quran, iku dibaleni Jumatan. Tapi nak tenan, sing jamin nek iku tenan iku sapa? Sing jamin nek iku tenan? Sing Pasuruan kita tahu kejadian. Kula ditakoki santri kula. Yang Pasuruan pedalaman. Sing makmume santri kula kebetulan dekne tahu imam pasti ora dadi imam. Bareng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong ngadeg. Aduh langsung ngatur. Terus tiba terima. Salah opo? Kurang moco kene kurang aja. Oh tipe ora kan. Halife kok parpol iki. Nggih jenenge sing boten ora. Jadi bersalam sih sok ngaco. Ada. Artinya gak tidak salah kok. Jadi kan mau orang moco ngene jare sing protes. Terus diprotes gak terima. Takut hadirin ya. Jadi hanya saya boten perhatian. Terus orang usaha akhirnya bubar. Oh soalnya wis gak usah diterusno soalnya nggermengan wis tak. Ibu sisa-sisa khawarit, wah sisa-sisa khawarit. Serau-serau, wong jelas. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad laqau. Iku maknane kan aku Jumatan jejer ruhin, aja omong. Iki lagi ana khotib. Aku ngandani apik wae jere Kanjeng Nabi faqad laqau. Jumatanmu rapati ditampa pangeran, mergo ngajak ansip menengo. Lho menengo ora kalimat ngadani iku wis disalahno Kanjeng Nabi pun ngadani. Ayo rungokno golek salah khotib. Oh. Wong idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yakhtum faqad lah. Kowe ngandani kancamu pas imam khutbah ke ngandani meneng-meneng ora khutbah. Iku wae salah. Padahal ngandani apa meneh? Ayo rungokno ayo ngenteni ra maca selawat. Bareng imame lali tendu lali. Oh iku faqad. Oh buyute ora terima larut. Nek bareng tak omongi ngono. Jadi cara kula seperti itu. Jadi kemungkinan wong roh saleh detail nak cara kula mau hasud kemungkinan. Kula ora hasud Gus, tapi delalah roh.
Delalah hukum delalah ora ngarah yakin. Tak takon, kowe yakin tenan? Kados iki. Nek ora yakin al yakin la yuzalun apa? Bisa. Seruai Pak. Anu Jumatan teng daerah-daerah wong alim ku aman. Khotib keliru ya. Men kadang mau jadi rasa-rasa. Mau kita mau coba. Mbah ben ngono. Ya ana masih kira ajar. Ah jude Gus Bayu makmum berarti sah ya sah. Wong hasud kok didukung. Wong nyoal khotib, nyoal imam ora kula wong hasud. Nang akhir salat dumadeng mulane sampe. Repot apa? Nah, kecuali cara bapak itu, saya kena dikandani, nah bapak sering cerita. Kalau dia ini Rois Fathul Mu'in teng sarang, kalau dikecelek bapak. Kue Rois lah saya jawab pertanyaanku, itu mau. Nah, cara kita pak, nah imam itu salah, nak wong lanang kan mau coba tasbih, keling nombek tasbih, di demo mbek tasbih. Nak sing salah wong wedok, jamaah wedok demo mbek napa? Keplok. Ya keplok ini lho, orang ini, nang ini wong ngeplok manut dorong ini lho, mau. Ben gampang loh. Nah ini kan spontan gampang. Jadi ngeploi apa punggung tangan. Jadi keploi orang ini, nang ini kan berarti niat keplok-keplokan, paham? Neng pakai-pakai dicontoh apa? Singkat cerita imam mau jadi gue. Karena sanggih grup ini jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Imam subhanallah jadi makmum. Wale ini kul ya ayyuhal kafirun subhanallah. Diganti kul hu aja. Subhanallah imam mikir. Mosok surat pendek aja salah. Udah mestinya kan umumnya kan imam engkek mau sabi hismat ahlataka hadisul ghasyiyah sebelum meluntir afalah yang turun ilal ibil ilal sama lagi meluntir. Jadi ganti surat kul jadi subhanallah. Suwe-suwe terus ana sing ra kuat. Ora maca Fatihah. Jadi dene nyongkone macane surat sing keliru. Jadi suratnya sing digodang-ganti. Akhirnya terus imamnya maca Fatihah. Lah dewe bapak, hukume makmum sing muni ora maca Fatihah iku piye? Bukan bilang kalimat. Tapi harus melakukan itu karena di nganggo subhanallah tok iku amen gonta-ganti surat. Paham? Kemilih subhanallah terus apa piye? Ngono, anggere cek subhanallah dia amen ganti surat. Dene gak terlintas nak laline iku maca. Nah, akhirnya makmumnya terang-terang. Orang mau coba. Ya terus Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Menoleh ngapal lo sabis mah wis suwihin. Dadi sekali mau maju kan iku apalane mumpung eling terus. Sampai akhirnya lali gak mau coba. Cara kowe piye hukume makmum sing diumum. Ora maca Fatihah. Tak jare kancaku. Algus salate batal lah kok takbir kan gampang. Ya ora ngono nak darurat wis ora batal. Darurat. Tapi kudu sak kalimat. Maksudnya sak kalimat itu mengingatkan sekadar kalimat yang dibutuhkan. Orang maca Fatihah, tapi orang maca Fatihah bocah ora karu-karuan. Iku berarti melakukan kalimat sing lebih apa? Nak darurat kan dimaafkan sesuai kadar. Orang mau tuh Fatihah, oh imam penampilan itu, itu wes keluhan, komentar itu wes keluhan. Kalau terus nawal makola alfa misal salah contoh makola kang kami lima orang ngapain tolong puluh ikan alien menurut Jawa anu wakar rumah wajah. Inna asofel amali saat temen angin-langile ngamal, iku arba'u hisolin papat boro-boro tingkah. Siji al-afu nyepuro ental hodobi nalikane muring-muring. Angel-angel ngamal kono papat. Siji nyepuro padahal kamu mampu mengeksekusi. Jadi kue presiden atau bupati atau kiai atau wong sugih tersinggung. Padahal kamu punya kemampuan untuk menghukum orang yang menyinggung kamu. Terus kue nyepuro, itu top tenan. Ini al-afu intal hodob. Muruya dan riwayat apa anak saat temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi. Mante sapane wong kafa iku ngeker sapa man, godo bahu ing muring-muringe man. Kafa mengko ngeker sapa Allahu apa anu sanging man ada bau ing siksane man. Ing nyekso man nggih, ada bau ing siksane Allah ning wong iki. Iki biasane gaya-gaya nak ngoten niku maknane ping kalih. Nak idhofai master teng fa'il berarti kafa mengko ngeker sapa Allahu apa anu sanging man ngeker ada bau ing siksane Allah menahan siksanya supaya gak kena orang itu. Waru ya lantin wa ta ana usah temen kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi man disapane wong kafang ngeker sapa man kudu bau ing muring-muring man.
Wabasatolan jembarno sapa man ridho ing ridane man. Maksudnya dia kalau emosi ditahan, tapi kalau ridho disebarkan, kalau sedang puas disebarkan. Ini kalau dia buruk ditahan, kalau sedang baik kebaikan itu disebarkan kemana? Mana wabadalan nyerah no sapa wong ma'ruf ing sifat ape wong, wa wasolalan nyambung sapa wong rahimahu ing rahime wong, wa adalan nakani sapa wong amanat ing amanate man, adkhalahu wong. Mongko nglebono ing man sapa Allah azza wa jalla yaumul kiamat ing dalem dina kiamat dilebokno fi nurihi ing dalam nure Allah cahayane Allah la ingkang agung. Rawahu Dailami. Wong sing iso ngendhaleni emosi, menyebarkan kebaikan, menyambung rahimnya, mendatangkan amanah yang dibebankan ke dia, mesti mlebu swarga dalam posisi fi nurihil adzam dikawal nure Allah sing paling gede. Nurun ala napa? Nur. Terus niku pancen berat tenan. Wal judu lan lumo ibadul mali dikse nyerahno dhuwit fil usrati ing dalam masa kangelan fi waktu fakir ing dalam waktu fakir wa su'ubatil mali lan angele dhuwit. Jadi lomo padahal kamu sendiri kesulitan. Wal ifatu lan wiki sangka haram manul haram fil khalwati ing dalam persepen fi waktu infirat tegese waktu dhewean ane nasi saya manusa. Kuwi gajarane gede, ambek cawe wedok liya ayu, gak ana wong roh, kowe tetep wiki. Wah iku wis kondang tenan wae. Kondang. Yo, ambek wong wedok ayu, gelem. Terus kowe tetep wiki. Kondang tenan wal ifatu fil khalwah aimanul haram fil khalwah fi waqtil infirat anin. Ini dalam waktu dhewean anin nasi sayang manusia. Fal afifu mongko te wong sing wiki tenan wiki kebaikan sing hati-hati jeneng wiki. Fal afifu mongko te wong sing wiki ku man wong ibasiru kang nandangi sapa man alumura ing boro-boro perkara. Ala wifqi syar'i ngatasi sesuai syarat. Ala wifqi syar'i ngatasi penyesuaian syarat napa niku. Kok kepen maknane ijo ala wifqi syar'i ngatasi maknane sesuai apa sesuai. Nyocoki ala wifqi syar'i ngatasi nyocoki syarat wal muru'ati lan muru'ah. Muru'ah iku etika dalem etika kehormatan itu ning muru'ah. Wa qaulul haqqi lan sing abot meneh omongan bener liman maring wong ya khofu kang wedi sapa wong ya khofu kang wedi sapa qail hu ing man kasultane kok dene sultan jairin kang wajud. Kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti itu ya luar biasa. Nggih ngomong kebenaran di depan orang yang kamu takuti. Awar juta arep sapa wong hu ing sultan. Jadi kamu ngomong kebenaran di depan orang yang kamu berharap dikasih sesuatu itu kan berat. Kali ke diundang bupati, wis ngerti kan apa dikei dhuwit. Jebule kowe rono. Yo ngerti nek dikei dhuwit, tapi kamu tetap mengingatkan dia sesuatu yang dia salah. Itu kan berat. Kan gak situ salam tempel. Jadi yang ngomong kebenaran di depan orang kamu yang takut atau di depan orang yang kamu berharap. Itu kan sama-sama berat karena kalau di depan orang takut kamu takut disiksa, nah di depan orang-orang yang berharap kamu takut gak iso disalami tempel, gak iso dihormati. Misalnya seorang hafid di bidang bupati, hafid training, aku pengen format hafid. Barang gue tekan nih Pak Bupati kalau nyuwun saya badhe matur apa. Jenengan ampun seneng hafid tok, ki maca Quran piyambak Pak menyewa-nyewa maca Quran terus putih asem banget. Ana sing wani hafid mendingun. Jadi bupati sing sering undang semaan kudu dielingno. Pak sing tok ganjaran wong maca Quran, ora mok sing nyewa-nyewa ngene iki. Ke wani. Ayo wani to ora? Nak kepen rasido diundang meneh selawase. Padahal bupati ini wis apik gelem undang semaan hafid, tapi luwih apikne nak hafide ngelingno. Pak, sing afdol iku wong yo maca Quran dhewe jamane wong ngene iki. Kewani. Nah bupatine saleh tenan mrene ngene. Lah iya aku kepen loro-lorone yo sering maca Quran yo nyewa sing maca ya apik, tapi akeh-akeh tersinggung yakin tak jamin. Wani ono sing wani. Nak kula wani, mari bupatine nate mondok dadi apa. Gitu. Gue sekali-kali dolan ning kabupaten ngene. Opo? Ngaji-ngaji to. Ngaji ini kena ora apik malah sopan. Undang-undang kiai rapati sopan guyu. Wah, nyoro kesusah jenengan. Ya nyoro-nyoro salam bener ini. Lah kowe kan rong keramat ngono. Keramat ora masalah. Tapi jelas berat ya ngomong kebenaran ambek wong sing kowe berharap maupun takut iku padha berarti. Iku hebat. Cara Sayyidina Ali hebat. Inna asad bal amal arba'u khisal. Wal maqala asadi sawasalan sente makalah sing kaping 6 lan 30 fi zaburi dalam kitab Zabur. Iku ta ana dawuh ngene. Auha paring wahyu sapa wa taala ila Dawud maring Nabi Dawud alaihi salam. Wahyune ngaten. Innal akila sak wong sing dene akal al hakim kang bijak kamilal ilmi tegese kang sempurna ilmune.
Wong sing sempurna ilmune iku layak lu ora sepi sapa kamilul ilmi min arba'i saatin sanging papat pira-pira masa. Yaksimu kang bagi sapa akil ha ing arba'a saat ala hadil amali ing atase ikhlas pira-pira ngamal. Siji dibagi saat nono masa yunaji kang munajat sapa wong fi ing dalem sa'ar utawa pengiran iman. Ada saat dia sendiri bersama Tuhan. Iku mulane banyak ibadah sing gak disunat jamaah. Saiki lan kula bingung zaman akhir. Sakjane tahajud itu termasuk sholat sing ora disunatno napa? Jamaah. Lah saiki ana gerakan tahajud bersama. Dadi repot. Kowe nentang yo repot. Barang apik kok mbok tentang. Mbok dukung wong asline tahajud itu ora termasuk sholat sing disunatno jamaah. Akhirnya suwe-suwe imam iku ngeleksi. Sentimen cah pas imamnya aku ora teko. Ngono sing biasa teko ora teko. Ora enak ora teko. Teko. Mbok mari kena absen. Repot mana. Kulo pula balik takoki. Ana masjid pamit kula, Gus. Badhe ngadakno jamaah tahajud bersama. Nah ning daerah-daerah kados daerah kula kan daerah wong alim, daerah ahlul ilm, sarangan daerah ora usah to. Tapi nek daerah-daerah terbelakang nggih monggo mawon. Wong nek tahajud ya do turu paham. Tapi yo repot-repote nyeten cara wong alim kan ngene. Iki jujur ora pornografi. Cara wong alim kan wong sepakat, kumpul bojo ku ya ibadah. Kelon iku ya wis ibadah. Lah saiki misale sing wedok ape dikeloni sing lanang, ape tahajud tapi lu jamaah. Itu terus bener ndi? Kowe di bojo. Ya bojomu lho sing elek iku bojomu iku lho. Ape mbok kumpuli terus pamit tahajud berjamaah. Piye gitu. Ini mangkal sih, mungkin musuh aku suwe muni mangkal. Dadi menyenangkan zaman akhir, tapi kowe nentang barang ape kok mbok? Tentang tapi jerak piye barno ora wis. Engko bubar dhewe wis ngono wae. Aki-aki ora kuat suwe. Tapi yang jelas kesepakatan ulama tahajud itu oleh jamaah. Jadi keliru, sing nentang ya keliru. Jadi banyak sholat yang tidak disunatkan jamaah, tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Tapi tidak jenis yang disunatkan jamaah. Tapi kalau dilakukan jamaah juga boleh. Nah, kecuali awal-awali sholat yang disunat jamaah kayak istisqa, sholat riyo, ya hanya awalnya sunat jamaah. Tapi ya sama, andikan sendiri juga boleh, paham ya? Kalau tahajud tidak disunatkan jamaah, andikan jamaah juga boleh. Sholat istisqa, sholat riyo, ya oke, sholat dewan oleh tora, oleh. Tapi jenisnya yang disunatkan berjamaah. Jadi kan ono yang makalah-makalah. Nah, beberapa daerah gitu melakukan gerakan tahajud berjamaah. Ini tapi ya mesti pengurusnya masjid khilaf. Apa ya jam piro? Ono sing mending ini. Jam 11 wae wong rong ngantuk. Tapi ono sing bantai. Tapi wong urung turu dah yang ngono. Jadi sak ngono jam 2. Turune lagi rong jam setengah 4. Bareng setengah 4. Do teko jam 4 seprap. Itu wis subuh. Sajane cara kula nek iso ora usah. Piye-piye wong iku ibadah ono sing sisi munajat. Munajat itu berduaan kalian Allah piyam. Ya mbak, jadi ada saat gimana ibadah saja nih. Tapi nak gerakan ngono semongko mawon. Spiro-spiro orang gerakan wianan bareng. Tapi ono sing engkek. Grup wian kota-kota ono sing engkek. Kancane jam-jam sudah tahajud. Jadi orang kok podo tahajud mau iling-ilingan tok. Tapi sing ngelingno sing ngelingno ya tahajud. Sing dielingno berhubung mangkel sudah. Kalau raja ini ditutup orang ngomong, aduh, waduh enggak. Wasikayatil khal yunaji fiha rabba bi dzikri lan eling Allah wa tilawati kitabilan maca kalame Allah wasikayatil khalilan mengadu keadaan, mengadu anane keadaan intone sanjinge Allah. Mesti sikayatul khal ora ngrintih matur makhluk tapi ngrintih namung matur Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Nabi Yakub, innama asku bati wa husni ilallah. Saya kalau susah ya matur ning Allah. Ini wasikayatul khali. Lan madulno, nggih nek orang Jawa mengadu madul. Lan madulno keadaan ini inta ana ing ngersane Allah. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkon-mengkon. Wes, ada saat di mana orang baik pasti munajat sama Allah. Momen kedua wasaatun nan mongso, wasaatan. Wasaatun ngarepe wasaatun ngurine yo. Wasaatun ngarepe saatan nguri melok napa? Saatan. Pokoke kudu konsisten, saatun kabeh, saatan yo. Saatan kabeh. Kita mau tun. Wasaatun lan mongso.
Yuhasi bukan ngintrospeksi sapa wong, menghitung diri sapa wong yang dalam saah nafsu yang waduh ini man. Kayak tuba gambar contoh nyatet sapa wong amal yang berapa ngamali wong wa harokat hilan berapa gerakane wong lelan dalam tubuh bengi wana haran wis doino. Filka di dalam kertas. Kaki itu kertas dokumen. Mulai riyen ya ana ulama sing ngono. Dadi isuk ditulisin. Aku bar subuh, bariku wiridan, bariku melepok, bariku bodoni. Terus ngono ape turu didelok. Skore akeh ndi, no? Skore napa? Oke, jadi bi yaktuba a'malahu wa harakati lailan wa nahara fil kahit ing dalam buku. Sumangguru mengko ningali sapa wong ku ing kahit fi akhirin nahan wa akhir rina wa fi akhir lain wa akhir bengi. Fayaskuru mengko syukur sapa wong au yastaghfiru atau istighfar sapa wong. Jadi bar ditulis kemungkinannya dia syukur atau istighfar. Toba wa fayaskuru au yastaghfiru samini. Wa sa'atun nan mongso yamsi kang lumaku sapa wong fi ing dalam saah ila ikhwanihi maring kanca-kancane wong. Ada masa kamu berjalan goleki kanca-kancamu. Tapi syaratnya kanca ning kene alladzina rupane wong akeh yukhbiruna kang ngekeki kabar sapa ladina ing wong biuyubi lan cacat-cacate wong. Ayo ana sing iso nglakoni iki paling abot. Kamu punya masa mencari teman-temanmu yang siap mengingatkan kekurangan kamu. Jadi TKN iki dolan iki piye kekuranganku piye? Mung bareng dilingno matur nuwun. Ana sing gelem ngono. Ya tim pemenangan pemilu dolan ning rivali. Aku elingno aku bareng dilingno kamu kurang gini matur nuwun. Mulai. Yo, jadi apa? Ada masa dia nyari teman-temannya sing gelem nyeritakno elek. Jadi misalnya Mustafa dolan ning ruh. Elekku apa? Gen, wae. Kowe gayamu dilo eling pangeran tapi jebule eling macam-macam kudu eling. Matur nuwun mungkin kula benahi terus mulai. Ana sing iso nglakoni. Berarti misalnya tim 01 ya matur tim 02. Kekuranganku apa? Bareng dieling matur nuwun. Sing tim 02 ya matur 01, dieling matur nuwun. Wah ngono tenan ibadatun thayyibatu wa rabbul ghafur. Ana sing iso nglakoni iki. Wa sa'atun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi. Nyari temen dikon memberitakan ngelingno sing dekne salah. Terus gak emosi. Tujuane ben iso introspeksi. Wes sampe bojo ya latih ngono mbek bojo. Bengi-bengi kowe udah bojomu. Dek, aku dadi bojomu iku salah kok. Wah, siji ra ganteng kere. Wah. Ya. Siji wis ra ganteng kere jalukan. Wah, nyoro. Bojomu ya takon. Mas kekuranganku apa? Wis rayu nglarang wayo. Perkara tok lho. Wes ngene iki kebaikan yang kita ada harus nglakoni. Mari perkara. Mau gak hadis Kanjeng Nabi to? Oh, iku Nabi Dawud kok gampang. Ora nabine kita, Nabi Dawud. Maksudnya kita kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing syariat Nabi Dawud. Penting go Nabi Dawud piyambak. Mana? Oh Nabi Dawud ketemu, "Lah aku ora mbokku." Lah jenengan Nabi Dawud. Kita juga sudah punya nabi. Kita mboten nate dawuh ngoten. Berat ya, paling berat ya, apa? Apa? Wasaatun yamsi fiha ila ikhwanihi alladzina yukhbirunahu bi'uyubi. Masa di mana kamu nyari-nyari teman sing siap memberitakan tentang elekmu. Terus kowe nampa lah gowo. Ora salah kok nek ngabut malah tukaran ya kena tak jamin malah tukaran. Wa saatunan mong sofia kang ing dalam saah yukholi persepen sapa wong dhewean sapa wong yatruku tegese ngembangno sapa wong bena nafsi lan antarané awane wong lha iki sing penting. Sing keempat lakoni tenan. Senajan to kita ora umat Nabi Dawud, tapi kita dalam hal ini sama. Seluruh ulama sepakat ini sama dan penting. Sing kula ndadekno para pangeran nggih nglakoni niki. Ada waktu kowe iku dhewean menikmati barang halal. Niki penting kula suwun sinten mawon sing seneng kula iki lakoni. Kula nate maca hadis begini di Kabul Akbar itu. Enggak ada setan merasa tersiksa. Enggak ada sesuatu yang bisa menghancurkan punggung saya, kata setan. Kayak farahul mukmin bil halal. Senenge wong mukmin mbek barang napa? Halal. Iku setan paling tersinggung. Mulane dari Nabi Daud masa keempat adalah dia membiarkan dirinya menikmati sesuatu sing halal. Misalnya ngeten contoh paling gampang. Kita tahu kan di kota misalnya Nyuwun Sewu kalau malam banyak dugem. Dugem di situ ada perempuan nyanyi mungkin membuka aurat dan sebagainya. Itu kan satu kenikmatan duniawi yang luar biasa.
Terus dibalik kenikmatan itu kue misalnya ning pojok kota, misalnya supir taksi ketemu supir taksi, supir becak ketemu supir becak terus rokokan jagungan. Melangkolis eling zaman dhisik Jogja iku sepi, eling kampung halaman iku teduh. Senajan to ngomong ngelantur iku Allah senenge ra karuan, piye-piye ninggal haram. Baik piye-piye ninggal haram. Lan kula suwun kiai-kiai juga harus fatwa ini supaya ibadah ora tahajud tok. Misalnya tukang becak jagongan ning sore pintu kesultanan itu kapyak itu jenenge. Melengkungan kapyak. Cocokan nasib misalnya tukang becak cocokan nasib. Aku iku melarat iku mulai bapak ya. Sing sitok men. Aku malah mulai mbah. Terus pokoke mau kalah, mau kalah. Kalau ngene iki beras ki yo mau karek 2 kilo, aku malah karek 1 kilo. Ketika orang lain ketika melarat itu tombok togel, cara dhisik apa? SDSB. Terus judi. Ayo, gue judi. Nomor mobil pertama genep apa ganjil. Wes ah. Ngono iku asal gak ngomong haram itu pangeran seneng. Senajan to ngelantur mau cocokan melarat. Lama-lamanan melarat, silsilah melaratnya lama mana. Iku Allah ridane ra karuan mergo menikmati barang. Mulane sak roh kula Mbah Mun guru kula niku senengane jagongan iki guyon. Bapak lu nak guyon nganti jam 2 bengi. Wong kula sering derekne bapak-bapak nak guyon wae terus. Wong sing kok daran kula nak tengen kula. Kula riyen janggal kiai kok amen guyon karena tadi. Sing iso nglawan setan adalah wong soleh-soleh nikmati barang halal. Ya nikmati barang halal. Dan itu paling mudah bagi masyarakat. Masyarakat bengi-bengi kok kon tahajud yo abot kon istighfar ping 10.000 kok fatwane mursid-mursid yo abot murside kadang lali. Masuk ijazah kon do istighfar 10.000 dekne dhewe kadang men lunga. Yo apik tapi masyarakat itu ora mesti kuat. Mulane asal gak haram iku apik nikmati semua lazat sing bersifat halal. Malah ulama sing ngene Gus Arsim iki tenggene talim. Ono ulama iku nak wisuk iku ngantor. Ngantor ning gunung golek watu sing gedhe. Bareng golek watu sing gedhe terus mutolaah. Bermutolaah bungok-bungok. Ainal muluk fi hadil laddah. Endi raja-raja iku? Enake ning ndi dadi raja? Enak ya mutolaah ngene ora ono sing ganggu, ora ono sing nagih utang. Ngomong dhewe ning dhuwur gunung. Terus dekne golek watu paling gedhe. Kursine raja bandingno kursiku, dhuwur kursiku, ngomong. Pokoke ngomong dhewe ra karu-karuan. Tapi setan iku mangkel perkarane dekne ora toma. Lah saiki ora kadang ki enak ya dadi presiden. Uripe ditanggung negara, buka pintuke dibukakno. Ya akhirnya uripem tersiksa to dul. Kali-kali ngopi esuk-esuk, wae enak dadi wong biasa, wae ngopi-ngopi ora usah protokoler negara. Wis papoh dhewe. Wes ngono lah iku Allah senang, sementing nikmati barang halal. Wae enak dadi wong biasa jam 10 turu ya ora masalah. Muga aku bupati ra iso jam 10 turu terus turu. Setengah 3 ngelilir ngopi. Bareng ngopi dhuwur mepet-mepet lah. Moe pangeran senenge ra karuan. Mergo koyo cah lucu, dadi menarik. Oh, setan paling mangkel. Makanya kata Kabul Akbar enggak ada sesuatu sing paling mangkel lo setan kayak orang mukmin sing menikmati barang mubah sing halal. Mergo di dunia ini coba. Mulane ra usah misale ana tangga seneng jagongan ning gerdu iku anggepe capek. Piro-piro ora dugem, ora moro niklap, ora dugem sanggepe capek. Dan ngono bisa wae mau cocokan kemelaratan, kenangan masa lalu. Dhisik desa ora rame ngene iki, ora bangga sepeda motor saiki rame yo, saiki rame. Wis barang sekarwan diomong lawis ben-ben. Wis sauni-uni mulas ra apa-apa, sementing iku ninggalo barang haram ya, sementing ninggalno barang. Mulane iki penting wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina ladzatiha alham. Lan kula niku syukur tenan mbek pangeran kula anggere gendong anak kula. Kula gadah anak alit namine Milan nembe umur 6 tahun. Kula anggere gendong nangis. Ya Allah cek apike jenengan. Kula gendong anak iku ya seneng, jenengan nggih seneng mergi kula nglakoni barang halal. Lho coba fair-fairan. Kowe jaman nuruti nafsu. Misale kowe mangku wong ayu sing ora mahram, mungkin nikmat atas nama nafsu. Tapi Allah sebetulnya bikin nikmat sing luar biasa. Wong mangku anake iku ya seneng. Iki bakas wong waras lho ya. Wong waras itu kira-kira mangku anake sak jam betah to. Betah. Dan itu nikmat luar biasa. Itu kalau betul mengganti nikmat kita, nafsu kita ben mangku wong ayu, kayak apa solehnya kita?
Paham ya? Kayak apa? Ora perlu disaingi. Di Bang Mangku wong ayu tak tahajud tak. Raimu ra ngono iku, kaboten nak penggantine ngono maksudnya wis ra usah ngono keduren. Pengganti maksiat langsung tahajud itu keduren, paham ya? Setuju ta? Ya keduren. Maksudnya makommu ora ngono, pengganti maksiat tahajud itu keduren wis. Pengganti maksiat ya mangku anak, dolanan ning pasar sampai anak. Terus delok sinetron hantu wis ngono lah. Bengi-bengi timbang dugem delok sinetron apa? Hantu. Ambek nyatakno rai sing mirip sapa. Wis kono pangeran senenge ra karuan. Wes kok antenge ning omah. Bariku terus lesu mangan mie, pas iku turu ngoro wis pangeran santai. Piye-piye ora dugem apa? Ndelok TV keselen terus gawe mie, paham ya? Mangan terus gegeken turu. Turu kurwadan subuh. Tangis pangeran senenge ra kerep. Berarti malam iku kowe sukses ninggal mak. Semono-semono gitu. Mulane setan mbek kula enggak kuat. Setan kula kuru tenan. Terus kula nu pecinta barang halal, sumpah nang ngepol kula jenenge dong anak guyon kecil-kecil kan seneng. Ternyata setelah saya tua itu memang luar biasa. Kula ini janggal. Kok Mbah Mun suwure yang jagoan. Senane kecil-kecil kan biasa. Kula menangi mondok riyen. Ya yai tamunya belum banyak. Lesu nggih lesu. Masa ya? Bareng kula ketok aras-arasan mergo dalu-dalu. Masa apa tuku mau pagimu. Akhirnya itu mangan mek kula. Mangan wis mbakas macam-macam. Cerita zaman aku mondok sing ketara Mbah Sidik. Cerita macam-macam. Juga-juga masih. Dulu saya janggal, kenapa Kiai Soleh sering jagungan nasi? Ternyata tadi termasuk yang bisa mengalahkan setan adalah menikmati barang halal. Kalau setan kan ngenteni kowe teko ning nggon maksiat, ternyata malah jagungan. Sing sitok jenggoten, sitok gundut, cocokan. Piye kowe tahu seneng urip. Wah, bolak-balik. Sitok mbek rokok andang-andang. Sing sitok mbek ngantuk sithik-sithik. Ini pangeran wis sowan. Ketika orang lain jagungan carane ngedarno narkoba, carane mendapat perempuan sing nakal. Ketika orang lain golek carane haram, kowe jagungan barang halal. Sakjane ora apik tahajud Gus, sakjane ngono tapi rai-rai ngene iki ora iso. Syariat diajak menculat langsung apa? Tahajud. Paham ya, tadi salah ngono biasa wae. Meskipun syukur-syukur tahajud wis ora usah diomongno wae anggere wong ra roh. Tapi makommu ora ngono iku. Ora usah maksa ideal khawarit, paham ya? Ora usah maksa ideal. Lane masyhur Nabi ngate dawuh api-api wong wedok iku sing dolanan mbek kowe. Mesti ya mergo asik. Bayangkan kalau kita malam itu asik mbek istri, manane tidak asik dengan perempuan nakal. Asik mbek kanca, tidak asik dengan teman nakal. Kayak apa suksesnya malam itu? Kalau nanti lho teng Jakarta ada 3 bulan saya urip. Di kanca iku imam masjid, melarate ra karuan. Anggur bengi jagungan di teras masjid. Ya mau ngene tok bulan-bulan ini. Zaman sudah rusak, Gus. Alhamdulillah kita masih begini. Pamer ngono. Jagungan malam kedua itu dibaleni meneh. Aku meneh sauni-uni mukono. Butuh ora ngajak dugem berapa. Kadang mending coba di Jakarta itu berat, ujian berat. Tapi insya Allah kita kuat. Ya sangat. Taruh men bolan baleni. Terus saya ngantuk terus turun ning gone merpet. Turunnya ngisor mik kan, merbot. Es ngono-ngono lah. Daripada tak tahajud malah mutung, repot malah gak kuat suwe malah. Ya betina ngomong, zaman sudah rusak. Alhamdulillah gitu. Sisuennya menurut orang lain sudah nggak ada yang benar. Setan semua. Alhamdulillah kita masih manusia. Sauni-unimu kono. Jadi lagi nih apa bahasa atun fiha yuholli bena nafsihi wa bena ladatiha al halal. Jadi nikmatin. Ana ulama sing ngene malah lucu menan ulama. Ana ulama iku mangan sak piring wis warak. Karena warak muni ngene. Jadi wonten tenan teng ngene kitab hitam. Nduk, anakku bojoku enak jebule mangan sak piring warak. Jadi bojone wis suwe sak piring warak. Wong itu mlidhik cangkem elek. Wis suwe sak piring warak. Maksudku ora perlu korupsi, ora perlu ngumpul donya akeh-akeh. Wong sak piring yo warak. Kita butuh duit 1 miliar. Iku kan sawangan, iku mangane kita sak dekan tek sak pintal sehingga kita butuh uang banyak. Karena sak dekan tek sak pintal. Lha wong sak dekan sak piring wareg kok diruwangi ngumpulno duit miliatan kok OTT iku lha opo ngono maksudnya. Jadi ulama itu pancen wong sing cara berpikir luar biasa. Bareng ngombe teh sak gelas ternyata wis nikmat. Lah opo kudu ngombe ning lobby hotel ngene wis nikmat.
terus ngombe kopi sak cingkir sing regane mok 2000 lho. Bang, bareng-bareng gue kopi mbek rokokan sing regane mok 500 wis nikmat. Ngene lho opo liburan di Singapura ngene is oke. Gue ada jembatan Gajah Wong mbek ndonga ada. Lho iku nek kowe ngono tenan setan do frustasi apa? Setan do frustasi. Ora kowe gak wis kere kakean ngayal. Kere kok ngopi ning mall, bareng wong ayu-ayu jebule sing arek bojoku tok. Kere kok pola. Pak nek kere ku ya wis ngopi dhuwure Gajah Wong terus mbek danga-danga. Paham ya tak warai yo, kiat fikir jadi wali, paham ya. Aku yo gumun mbek ulama gumun, cuman pinter tenan ulama. Dadi dekne ku mangan bareng sak piring warak ku muni. Ya Dik, ya jebule sak piring war. Wis suwe Mas nak sak piring war. Lah ya lalah opo ke Nduk? Kalau kita sandekan entek sak pintal, iku wajib ngumpul duit miliatan karena satu hari berarti kena mangan pintu entek 3 pintal. Kan ndak, kita satu hari mau makan piro, Dik? Ono sak kilo dina wong sitok. Masuk sing gedut lah ini piro? Langsung paham tuh, piro? Kadang khusuk mangane luwih akeh. Leung sing dipangan 3 piring kok butuh duit miliatan apa? Saiki kowe ngombe teh yo nikmat. Kopi yo nikmat. Kopi regane piro? 3.000. 3.000 sih dangak-dangak wis woneng ning cendem 3.000 mbek mangan apa nasi kucing iki. Oh, woneng ora karuan. Terus kowe nikmati tenan. Lho coba saat kamu nikmati itu dengan orang sing berlibur di Singapura kan sebetulnya kalau ditimbang juga sama. Tapi kowe ora syukur, kere kok ngopi ning mall, terus wong ayu-ayu, sok kapan dadi ngono. Ora wong sugih, kapan numpak Alphard. Kere kakan cita-cita. Bener ulama ora gresok ngantore dhuwur gunung. Golek watu sing giyet. Wong ketak, ora ono raja bebas kaya aku. Raja terikat protokoler aku esuk. Ainal muluk fi hadillah. Delok ceritane taklim. Dadi dekne tiap mutalaah ainal muluk fi hadillah. Enake opo dadi raja, ora ngarane mati kaya aku. Ya kok wong stres ngomong dhewe kalau itu. Tapi itu bagus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh salah sun mangkun nafihi wajada halawatal iman. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani wong nak mukmin tenan ku cirine piye? Menikmati barang halal. Mulane disebut halawah. Halawah maknane manis. Kowe roh nikmate nglakoni barang halal ku mang manis luar biasa nikmat. Nek kowe ngono tenan iku setan gak kuat. Kowe ora perlu tahajud. Syukur-syukur tahajud itu tentu sing ora usah mbok omongi. Kesuwen kang mundakno kowe. Langsung menculot tahajud. Wong toko-toko kula nak takok, enak dikiai ini Gus Bae kowe enak. Perkara ana wong mati pegade delok TV tau. Alhamdulillah mayit iki sae. Sak roh kula kegiatane memang delok TV. Pertama mau kado kaget. Nggih, masalahnya misalnya terus kegiatane ngedaro narkoba. Tah trafficking kan yo repot. Jar kiai kan nyongkone kan wong apik udah tahajud pun lumayan ya. Untuk angling garmo. Ngono wis. Dari anaknya bareng maturun Gus, keluarnya dia jagal bapak mendelok TV, bareng jenengan terangno ternyata itu kebaikan dia sampai. Nanti bang juga sampai terus. Wah, kalau nih ngomong apa ngomong itu gampang, semua kan gak haram ya, zaman akhir gak haram ya, tapi yang zaman sekolah, buat pencolot nota tahajud, mau mana buat konduha, apa digugat. Ono wong ra duwe duha, bareng duha te ora duwe. Duha ora marai sugih, malah duha dadi tersangka. Wis bener ulama mau permangan sak piring wareg. Masyaallah matur nuwun Gusti jebule sak piring wareg. Maksud tempiye jare sing beda. Ya maksudnya ora perlu didik miliatan wong sak piring. Kita butuh duit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal. Sedina entek 3 pintal, padahal sak pintal lu piro? Ono 1 juta. 1 juta 200. 1 juta. Berarti sedina entek 3 juta. Lah iku butuh ngono duit miliatan dan sak piring wareg. Berarti sedina entek setengah kilo. Setengah kilo berarti duit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak. Lu gampang nak kepene enak gampang. Mangan nek lesu banget, ora enak kabeh. Lah sing mari ora ke fakir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan, ya mesti butuh lawah. Enak, fakir bodoh ya iki, fakir bodoh. Kenapa enak? Yo mangane ngenteni lesu banget. Engko uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ra enak, kamarku ra enak, yo ngenteni ngantuk banget. Mari fakir tapi do pola iki sing maya. Menene kita latih. Wong fakir ora dadi wali ku aneh cara dhisik. Dhisik ku anggere wali ku rata-rata jalure kok jalur fakir. Saiki ora. Wis fakir gak wali mergo kakean tomai. Mulane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi la tamudanna
ainai kaila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunia. Termasuk kunci nikmat ku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongko-kongko ning mall ya ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu, tuku barang mahal. Sing fakir mok sanggup 50.000 ngopi ning mall 20.000 ya ngenes. Sakjane 50.000 iku nggo ngopi gajah wong paham ya. Mok 2.000 susuke pira terus dangan-dangan niku ndelok iwak liwat. Ndelok iwak juga tuh ternyata iwak yo iya. Terus bareng iwak dicekeli wong iwak manfaat ning wong liya mosok aku rahman. Ah, itu saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran la tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwaja minhum zahratal hayatid dunya. Mesti linaftinahum fi angger kowe kadung delok wong liya mesti dadi fitnah. Lho kula nganti saiki mboten sombong. Kula niku nek ana TV utawi ana langsung. Misalnya nyon sewu ana presiden, ana menteri utawa ana bupati. Teko ning kiai terus mobil dibuka. Kula nu delok mboten nate sempurna. Kuwatir kula nu kepengin urip kok mulyane ngono. Mboten nate kula delok tenan. Wedi kula niku ngrasa iku penting. Nak penting terus kula ngeluh wong kok mulyane. Kula nate de kakak wakil bupati. Kula mboten nate dolan. Nembe sepeda tok perkara pas badhe haji. Mergo kuwatir saya tahu kenikmatan sing saya kuwatir kepengin. Riyen Kanjeng Nabi nate miyos saking dalam, ngerti tanggane iku duwe unta. Iku mok lirik tok mek pengiran dilok. Aja mak aja delok. Mergo kowe delok tok berarti enake cah wong ngudi sapi akeh, di wedhus akeh. Iku kowe semaringan. Dadi kowe kon delok nikmat sing diparingno Allah piyam. Sesuk iso ngopi syukur. Dadi delok sithik iku semareto. Mulane kula ndek kanca Gus-gus gedhe, kula jarang dolan. Perkarane kadang roh Gus gedhe uripe cok omahe wapi. Kaji-kaji do salam templek terus wong do hormat. Kena delok ngene iku nak tomak iku terus repot. Kadang-kadang kan ya akeh wong alim delok Gus Gedhe sing rapati alim terus wah sekono mulya tapi alim aku. Hajane sing ngono iku aku ra dekne. Kan dadi khas. Tapi nek ora roh kan ya wis. Lan kula sering disalahno kanca-kanca Gus mboten ate dolan tengen kula. Ya kadang tak guyoni. Nek kisah mulya tak dolani. Bukan apa karena takut sering melihat kemewahan. Ulama dulu hati-hati betul. Mereka pangeran ngandani la tamudan ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayat. Intinya mesti linaftinahum fi. Sekali permainan melihat itu kamu lakoni pasti jadi fit. Nah, itu mesti ora kok mungkin. Mulane cara kula wis bener kok jenengan. Ngenteni ngaji semojok ning musala rokokan. Suwaye ngaji tekek pateni ngaji. Wis ora paham lah. Bariku ngaji bubar rokokan. Wis luar biasa. Masih mau ngaram rokok, mau iyo nganggur rokok fatwa ngono barang. Kulo ini kisah nyata, kulo ini diparani tiang kali kisah. Kiai soleh tuwek memati lah, tuwek memati melarat. Wong loro, marani kulo berfatwa muin rokok yo, marani kulo. Gus, geng daerah kulo sekitar 9 kilo. Kulo ini masih nom kan kecelok anak kiai, jadi biasanya nadat kiai nom lah anak kiai kan dihormati karena mungkin orang itu murid mbah kulo. Gus kula badhe taklet jenengan. Sekali jenengan muni haram, kula anut Gus sami nawaton. Asal jenengan sing ngomong, ora mui ya. Ya kadang mondok masyarakat itu ya aneh, kadang mui ku luwih keren, kadang luwih percaya kiai ini. Nganjen adat masyarakat. Diape mending ngene. Kuwat yo tenan kiai. Sepuh iso maca muin wong saleh. Lha Gus. Kula niku kiai. Delok dangdut tak ora pantes. Oleh mending delok dangdut gak pantes. Delok biskup rapat. Hiburan rokok kok diharamno. Mergo kiai loro iku di musala penceng ngono. Hiburane anggar barisa iku gak mulih, rokokan mek kancane mau ning pojok musala. Iku niku ora ana asbahe selawase diusek-usekno ning. Semodel wong kuno. Hiburane anggar barisa iku gak mulih, perkarane cocokan mek kancane zaman mondok. Sitok tau mondok Lirboyo, sitok tau mondok Sarang ngendi pokoke hiburane sing rokokan. Engko nek kira-kira bojo wis gak ngamuk wis turu lah wis gak ngamuk. Ya tak takoki. Lah sirine apa Mbah kok bar ngisak kok ora mulai. Ijek keren Gus nek yang ngono Gus. Dadi dari saya terus jagengan. Engko nek kira-kira ning omah damai wae mulai. Mulai terus turu deh. Turu mau anggar setengah papat wis tangi marang musolane. Yes ngono tok. Hiburanku mau rokok. Kok terus diharamno hiburan kula niku napa? Ya ndekne rokokane bakasane mau bakas masa lalu.
cilike kadang wis pokoke ngono-ngono tok. Dia pun bahkan jenengan halal. Alhamdulillah. Padahal keyakinanku rokok ya rotok haram tapi ngono. Karena tadi mlebune iku menikmati barang halal, meninggalkan barang haram. Jadi eling-eling, tidak ada sesuatu sing aqsa malidhri syaiton lebih memutus gegere setan koyok min farohil mukmin bil halal. Kayak senenge wong mukmin nambah barang apa? Halal. Itu setan kakuat karena barang halal ini ada di mana-mana dan kapan saja. Kalau tahajud kan tidak semua orang bisa. Mutolaah tidak semua orang bisa baca kitab. Tapi kalau penikmat halal, jajal misalnya gue ning segoro kidul, ning gone watu sing diguru watan niku. Serokokan delok segoro. Wih, sugih aku. Kolam renang digawe jek mewah segoro. Lah lha opo ge kolam renang ono sakmene ambane. Kolam renang sapi-api kolam renang mau pirang meter persegi. Kita punya kolam renang sing tanpa batas. Ya iku segoro napa? Kidul. Nah tepak ya ketemu Nyi Roro Kidul. Lu pangeran kurang apa? Sono wong sugih gawe taman pribadi. Kowe iso moro becici dangan-dangan ngono, paham ya? Luas mana dengan sesuatu yang disiapkan Allah dengan yang kita bikin secara terbatas. Wong melarat kok delok wong sugih, enak wong sugih di kolam renang pribadi. Enak apa kolam renang pribadi? Wis gone terbatas, nek gak diubah yo elek. Perawatan segoro gitu ora usah perawatan. Misalnya orang enak dadi wong sugih di manuk apik. Lagi moro alas malah manuk pirang-pirang. Wis alami apa? Sono wong sugih gawe kebun binatang pribadi ke kepengin. Tok kowe moro alas kono nggone kowe kambah apa. Delok gajah, masyaallah pangeran sugih. Kira ana sing duwe anggap ngono ae wis. Dadi ku nasihate pangeran eling-eling. La tamudanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Dadi awal ke tersiksa iku mergo ndelok nikmat sing didapatkan orang lah. Lan kula nu jarang dolan ning kanca-kanca kula sing gus-gus gedhe aja. Nak ketemu sering kula, tapi nak dolan jarang. Kula nu termasuk disayang mbek pangeran. Dalam mereka seneng sama saya dan dalam ya ketemu sering tapi jarang dolan. Ya misalnya ketemu di kantor madrasah atau ketemu di mereka juga menghormati saya. Jadi kalau pas ada saya biasanya ada acara-acara besar yang berlebihan karena kula kuwatir ngenes. Lha sak kula sing iso mulya wae kuwatir ngenes. Semene sampean sing ora tau mulya ngono lho. Kata apa? Buyute napa? Ngenes. Ini latihan apa lata mudanna aine. Jadi kalau nanti lo gubernur lawang dibukano dihormati pemenang presiden. Kadang santri delok ngono ku kesuwen akhirnya kan Mas. Ku zaman Nabi kedep ora wani, wedi nak kepengin. Lagi umat nang ya Allah. Tak latih, pokoke latih mudanna. Manda aja geman nyawang sesuatu kepada nikmat sing dikasihkan ke orang lain. Mesti nak keseringan iku linaf dinahum fi. Napa linaf dinahum fi. Pasti itu jadi fit. Mana iki jelas ya wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa baina napa ladzatiha al halal. Wal maqala sabi'a wa salasun qala ba'dul hukama dawu sobatul hukama sebagian wong sing ahli hikmah dawu ngene. Jami'ul ibadati utais kabehane pira-pira ibadat minal ubudiyati saking kemawula. Min arkani Islam setengah sange rukun-rukun Islam ku arbaatun papat. Minal hisol sing pira-pira tingkah. Inti dari ibadah yang menjadikan kita kemawula ning pangeran iku ana pinten? Papat. Siji al-wafa'u nurani bil uhud kelan pira-pira perjanjian. Bahwa utawi al-wafa iku ada faraidillah taala nekani pira-pira fardune Allah taala. Nomor loro wal muhafadzatu lan jaga alal hududi ngatasi batas-batas. Bahwa utawi al-muhafadzah iku istinabu muharramatillah. Bahwa utawi al-hifdzu alal hudud iku istinabu muharramatillah ngeduwi haram-haramnya Allah. Jadi jelas ya. Menjaga hadud itu manane sementing ngeduwi barang haram. Senajan to kowe bengi-bengi semua rokokan tok ning omah, delok TV, angling dharma, bariku kukur-kukur, delok tikus liwat. Pokoke ora ngono sing apa-apa. Sementing gak dugem ning barang haram. Sementing istinabu muharramatillah. Lan kula seneng, adat santri kula seneng. Meskipun kita di desa tapi itu wis bijaksana tenan. Pokoke penting golek kanca jagungan. Bengi reso turu golek kanca jagungan. Bakas ngalor ngidul ora ono pasal sing tutup. Wah, kadang ya ibu-ibu sok politik ora 01 mbek 02 terus bantah-bantahan sithik. Cara aku ngene ngono-ngono lah, bariku ngantuk turu sikat. Pokoke penting istinabu muharramatillah.
muharramatillah. Jadi darani muhafadzatu alal hudud Senawi Banten mau nyontokno istinabu muharramatillah. Napa? Istinabu muharramatillah. Terus wasobru lan sabar alal mafqud ing atase barang sing hilang min mahbubati sing disenengi wong. Dia sabar ketika sesuatu itu enggak dia dapatkan. Gak di bojo ayu ya sabar, gak duwe mobil mewah ya sabar, gak di dunia sabar. Sing keempat warido lan rido seneng bil maujud lan barang sing diduweni. Isane ngopi ya ngopi. Isane duwe di kolam renang gajah wong isiku kolam renang iku. Kepengin duwe alam sing indah kono moro beciji. Kepengin duwe kolam renang luas ya kono moro segara napa? Kidul. Kepengin ro alam sing indah ya munggah gunung. Wes kan enak. Saiki ora. Wong melarat kok kepen wong sugih, kepen ndelok Gunung Alpen, melarat pola. Alpen barang ana-ana. Bedane mek Gunung Merapi. Wong sing londo wae rene kepen ndelok Gunung Merapi kok adu-adu mara. Pomane kena ndelok pas kawae ceblok melok ning kono jos. Maksudnya melok nyaksine guguran apa? Larva, tapi ora usah nyemplo. Ya dadi jelas ya apa warido bil maujud, rido mek barang sing mbok duwe binal mato ini misalnya berapa pakanan jadi mau misalnya permangan sak piring warak alhamdulillah Gusti sak piring warak cara kula koyo dinosaurus tak ngentekno ber lah ana sak piring wae warak lah opo butuh korupsi butuh duit gede wong sak piring wae wal malah bisilan nikmati pakaian sing mbok duweni misalnya mau ke sarungan atlas kasar atau sarungan gajah duduk kasar rawa nganggo BAS padha nutupi aurate. Terus, wah, iku malah nak lugu kudu hati-hati, wedi rusak. Iki kan sarung murah, gak usah. Pokoknya mikir nikmati wae lah. Paham ya? Nah, wong nggo mobil mewah kira di mobil, wah kono dadak jogo dunya. Kene rapor kono sing tak jogo, wis pokoke sauni-unimu lah sementing iku. Dadekno rido bil mau bal maujud. Warido lan rido bil maujud iklan barang sing maujud minal mato ini sing pira-pira pakanan wal malabisi lan pira-pira pakaian wal masakini lan pira-pira panggonan.